Oke, kita tuku dawet ireng bersama Mbak E. Mbak sapa, Mbak? Mbak Ani. Mbak Ane, dodol dawet ireng. Wis suwe, Mbak? Hmm? Wis suwe. Lagi. Lagi pirang sasi? Lagi seminggu. Lagi seminggu. Wah, iki. Iki sak porsi regane piro, Mbak? Kalau biasa 5.000. Ah. Kalau luar biasa. 7.000. Oh, kalau murah. Ini Mbak ya orang mana? Winong. Winong. Tidak, Mas, penyanyi Pantura ini. Buka mulai jam pinten, Mbak? Mulai jam 4. Hah? Buka eh Eh, buka jam 9. 9 pagi sampai jam 4 sore. Iya. Itu sampai tutup berarti ya. Iki nek Glonggong, lur, ya. Glonggong ngulon arah arah ndi ya? Arah Winong. Karena ini tapenya entek. Ririn. Ririn bose. Ririn aku sapa? Sing punya. Oh, warung Mbak Ririn aja deh. Loh, iki ya berarti selain apa? Dawet ana lontong barang lho, Mbak. Ya, tapi lontongnya habis. Yang masih apa? Yang masih cuman ini aja. Dawet. Oh, weh. Panik. Jadi punya bukti dia. Panik gak? Panik gak tuh? Sipo Mas iki Mas, oh Mas. Oh. Mas Paijo. Oke. Malu. Tenan ah. Nang. Oh. Ombe jedet. Ombe jeke. Ini ora ning gelas kok diombe. Kok apa berarti ya? Ah iya, iki kan ning gone mantong. Eh, kok mantong. Yang ini namanya roti, Bos. Tape iku. Hmm? Roti. Roti tawar. Matane aja cedek-cedek. Piye piye piye. Apa ireng-irenge? Kok kayak ceblong. Cendol. Kayak ceblong ya. Ceblong nek dadi kodhok. Aja kodhok. Lah mudeng aku dong. Eh, ora ngerti aku. Manis. Tapi jual diaduk, urung diaduk kemana? Yang ini kita cobain namanya es berlian. Banyak, Bos. Namanya es apa ini, Mas? Es apa? Es ireng. Es dawet ireng. Dawet ireng. Sarune cah iki. Dawet tok, emang dulu mau apa? C. Eh, ku pengem. Es cendol dawet ireng, Bos. Iki ku pengen perlu digoreng gone toko bangunan. Jajal lah Mas ya. Malah udut. Aku jeng udut pelanggaran kok. Biasanya iku nang apa iki masjid. Oke. Iya, nang masjid. Masjid di. Ya, masjid kono ya. Masjid. Waduh. Omah. Lah turune nek kene Mas. Lah gombal iki delok kene iki. Mau diusir ibu-ibu mah kok dia kontrakan. Diusir? Iya, dikon lunga. Soalnya iku gara-gara lawang. Cus. iki.